atur saking panjenenganipun Bapak Raminto ingkang menika sulih salira saking panjenenganipun Bapak Haji Hanafi sekalian Ibu ndungkap titi laksana acara salajengipun lung tinampi tokoh wayang ingkang samangke badhe boten serahaken panjenenganipun Bapak Haji Hanafi dumateng Nak Mas Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Pramila dal kula sumbangaken sumangga. Sallallahu Nabi Muhammad. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sering telahan Yang kanan mamuju henwang jagat karono sirang tun kawisane bisono sono sinamung nang ing popes tumaksih wis tandun nambah kudu cinandur tutur katulung tulap prolate paratyo minur setong upomo prameng niskala karanto diut ujing jaman murwo mangja tekap masane bertahun ke pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung sang berwengkot sing kebiar tematining bayang purwa purwakane mundhun ari puting basa dengan gunung musura sing narasaya karaos mulat sari wang rasa wani luwih diri rasa rumangsa ngrumangsani jalma kilungkatsa jare musang cancal tolo bejeng wis gemelar jroning pagelaran ya wis dadi aming sani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Daru yang karep kawis kuno putra dikamu sesari ratu angin tribawono perwategeng dosina gilir kepanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi tukang sarta abad petulan mangkartu mangkarku isine rambut kaya jamating krembyah dadi padhe kutu alang atuku durana yang grondo dadi brana tanpa ucalan padang trawan sinar sang hyang retnawi ing ngarsa merbawani jagat mungguh jagat wetang punggung mungguh galukan ugara bang merangah lamun kayak saya dilat-dilat bumi saya tahu sebelum sang hyang arep kata sebelah kanan kiri bangis pejenar kapertawan sinar sang hyang basonto tarung tu katon ijo ruyo-ruyo manggu gunung megang biru moyo-moyo puceng gunung itu melan gedanu kasil ing meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung mangku comiku tata wis tangu soleh kamu dasi dino karo sangko ibuku garap tegal sawai anglu silur tangan pedo disambi sesendenan mikul karo uni anggil rojo kayane sawono pirembagan somor wangi sang hyang arko setang saya inggil wis katon melus lan jagat dulu keberapa padha kidule tanggulur sinaring jagat kang sarbuya tur betujur bekukuwung paredatan wonten ing amadane kekuwung praja negari Kastina talula Gus manten praja negari Kastina temasya ing pulo Banjaran sinasapan kaya benang-benang basa samudra benang laut kang tanpa pakut pegateng maninggal kapanto urun Congkorwala wane-wane cokro wis sawane keping jorang sono menepung gosirung kenari sesuing peksi awet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelare garis pinggir tanem turu-turu karang kitri royo-royo klopo bumi subur pasidan mamur satengah landur pangertu mangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjan akarang sang langit lenggak-lenggok lambat yen mija saking sendang-sendang mending tirtane liline pinara-para layune tanami waduk glentung-glentung kinari yang eline sawah yang pategalaring loro wisma mungkal pangrutan bosan tonton bumi sanjeng kangkang selo sedaya tinandurang kang para kawipantyong dan silang gelar pasapinan jaya rumis sari kang pinangka pratiwi patugal keplunjeng kang angker buyu godhong ari ambit wae ngati kowe panggung-panggung pitane
Pulau kependem, pulau kesimar, pulau kemantung satu dan puji wajina itu pulang kemawek sarasane diri. Ingon-ingon ojo ki dewan sang sayang rembug lampun siang ngaglaring bangunan. Lamun wanci sarep sore sambil mulih marang kandangi dewi-dewi. Tatan ora jalan kandang agunan sing palang lampun tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saya kokap yang karo mring dosa bangsa. Duwe negari Ngastina, ya negari Gajahaya. Ono kuwi imbange gunung anggur samrel lestari tumurun Ratu Merah. Satu dadi guru-guru kaning lingkungan, langkung-langkung lamun to pinaliti. Sampun-sampun ing sesanggeman sampun tebih saking tindasan Sinansaya. Foto winodananing mumaji namatan daya dilayan. Sewiji-wiji mapan sejati ning jajiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya. Kenging binasaken negari Ngastina aku semua kemanjing marang jaman Ucana Panjang tunjuk pasir pamukir lo jinawi kemari pakar toto-toto raharjo dasar guru kang gendong bori padang jagat dhuwur kuwi turto atukun jarane turto kasusun ing monco-monco lah sinten wau Ingkang asta pusaran kadul bangsa negari Ngastina menang Rudenu Campodasa ramani sanapa dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Kurupati ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurawa Indra ya Sang Dastaratmaja ya Sang Tri Pamangsah ya Sang Gendari Suta malih lenggah wonten sak madaning dampar kesana sampe babon permadani sinasapan lisawangi cepat kesuri kondhare babararung dumugi sanjauning pasewakan tatan mantra-mantra sepati Bathara daya dewane kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi wong Jawanta pinayang bayi sanjane murah surah cari kami tinggal pemandir sagugang samu sewewo daya romping samudra daratan tatan kanton pisuwanipun Sang Hyang tetungguling praja negari Ngastina Dewa Sang Jaring para kadang ingkang sampun ketinggal sowan panengga menika pepati negari Ngastina satreng masa senar anengga Sang Ratnapati Harya Sengguni ya Sang Harya Suman ya Sang Raden Trigantalpati semambung bisawani rawuhipun pujangga-pujang negari Ngastina Pandita Saka Lima Sang Tampa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratraja Putra Tatan kantun ugi arawipun Senopati negari Ngastina rada ngawangga Sang Prabu Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Sang Suryatmaja rada ngawangga marang dilengahipun Pangeranpati negari Ngastina sadaya tinalang anengge Sang Raden Arya Kartomarma paring mangke tidhem ramadaning pasewakan Sang Hyang Paranayaka samya gandeng pasisiran jejal ya rampet bobot bibit prasasa tatupan dagul tatan paselo lampun sakathing para sibuk jaya mludak gendera rontek umbul-umbul kangge terangendanu yang munding bangsa Prabu payu megar mendi jamur barat bangsa rendeng tumbang ngrangapun jati ngaran bangsa katiga para duwe tinggal didem jinem mandari pasewakan negari Ngastina datan-datan gudungan ing kepasamara datan mampah kapiyarsa mung swaraning pratungga miwah pamling baranggana sikon murmani pangandikan jatuh kembang Dewi Jermati Sang Prabu turu-turu kenggal kababaring lisan
mangkin tanpa suring mas murung ning langit Sritenon ning masyarakat busana maneka warna puspitengu dyono nyang manjrah sarwarokma renggeng manik loro narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwat
sisiring adet mimpo kekondo diwangsung pono mangadili duwi ono sasmin tanding senjakan masih haning Bathara paman mati Arya Sengguni ayo dadi aku kaget penglurusi paman mati Arya Sengguni dene sira ingsun bijana ngersaning manira pekenira paman mati Arya Sengguni Arya Suman kawula ninggih anak Prabu sakalangkung kaget penggalipun ingkang bapa ing kematian ing Jawi sanget kuwatos sing manah bebasan pindharun salomba pinanjering alun-alun kumitir caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwajis sembahan kula pengayuman kula ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana kepareng kula sumadung dawuh pangandika paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kawula ninggih paman Pati Arya Sengguni iki kanthi marangken sira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun pranata tata rakite kaprajan negari Ngastina para diage aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin paman Pati Arya Sengguni kawula ninggih nggih menawi paduka ndang ubam tata rakite kaprajan saestu sadotan badhe nguci wani para kawula samya sayeksa kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astinapura mendhaipun para prajurit saha para sapa Kurawa ingkang boten kendhat anggennyut tansah gegladen ulah kridhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatihan Rama Kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ninggih jangkep kang dadi aturira gawe bombong penggali wujud ora liwat pakaren kang utama tindakna selawase urip paman Pati Arya Sengguni kawula ninggih namung dereng lansak sampunipun kepareng ambuk kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana paman Arya inggih kula tampi dawuh sami-sami boten langkung kasengcana lenggah paduka paman Pati Arya Sengguni anggen rawuh prapta wonten Praja Negari Ngastina dinten sak mriku paman Arya inggih nggih sampun boten ngrang prayogi pisawanipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sak menika anak Prabu kawula ninggih pupu blebantur nuwun manggi pupu bleban sarau paduka pupu blebantur ing Sukalima
ingkang putra Punduryudana ngaturaken asung pasegan monokrami saumugi tansah mangke wilujeng rawuh paduka Pupu Bandurna wonten praja negari Ngastina Pupu Penemban Sukalima. Wah, astaga swala sila bertapa sumaranti hawala. Kamana kula koprik kantil bututing selikur. Kula naknan nggih, kula naknan. Kemarang paduka miji dhumateng pisanipun ingkang Bopeng Sukalima. Oh, dinten sak menika wilujeng pisanipun ingkang Bopeng Sukalima. Mboten manggalangan setunggal punapa. Pasegat monokrami tuwin Pambagya Raja sampun ingkang Bapa tampi karo bombong raos sing menggalih. Mboten langkung ingkang Bopeng Sukalima ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karo bombong raos sing menggalih. Mboten langkung kasekecanu lenggah paduka. Pupu Penemban Durna ing Sukalima dinten sakmenika Pupu Penemban. Oh, sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sakmenika nggih wonten Praja Negari Ngastina, anak Prabu Duryudana. Pramadene Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga sarau paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan monokrami. Pambagya Raharja mugi tansah kunjung ngarsa paduka Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga. Kakang Prabu Karna jagat pangestu para wayah para jagat. Yayi sakalangkung paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji dumateng pisawanipun ingkang raka ing Awangga dinten sakmenika kepareng wilujeng pisawanipun ingkang raka ing Awangga wonten Praja Negari Ngastina pasegan monokrami tuwin Pambagya Raharja sampun ingkang raka tampi akarya bombong tias penggalipun ingkang raka ing Awangga. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna sampun kula tampi akarya bombong raos menggalih mboten langkung kasekecanu lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina. Kakang Prabu kawula nuk nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Awangga dinten sakmenika Yayi Prabu Duryudana. Apa diri Dimas Kartomarma ing toya tinalak padha kanthi raja sak praptandira Dimas Kartomarma nuk niki nunamin pasang kali mantabi tinepina miloduni dumawang tawang tuwang Koko Prabu kepareng paduka sang sinuwun miji dumateng pisawanipun ingkang Abdi Kartomarma dinten sakmenika pareng wilujeng pisawan kula mboten manggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu Ngastina sembahan kula sinuwun diwaji sembahan kula sinuwun nuk niki. Yo Dimas Kartomarma ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora lan pangesunipun Kakang bae Tampanono Yayi. Sampun kawula pun diantos jimat maripi dayana ing kasantosan. Ora liwat parayoga nonggol mulunggu sartane padha tatane basane Purwadya puring padha gantung sebu aja ana kanthi padha saur manuk jeneng isa nedya mbabarake tuwin panembromo wigatine pasewakan Dimas Kartomarma. Nuk niki prawing sampun paduka dawuh kentar-kentu kula mboten badhe swala kula sendika mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Nuk niki kula nuwun sewu nggih anak Prabu dinten sakmenika damel kaget Sang Jawara pinisepuh miyah para nayaka Punggawa wonten Praja Negari Ngastina. Teka dinten sakmenika paduka anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan agung ingkang benten kelawan adat ingkang sampun kalampah. Awi anak Prabu kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa ngantos ing sakmangke nglempaken Sang Jawara pinisepuh kalebet ingkang bapa ing kepatihan. Kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana menawi kepareng tumenten kawedhareng kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula kanthi kula dherekaken manjing wonten sakelenging kedatonapan catur netra kelawan ingkang bapa ing suka ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu. Oh nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu dinten sakmenika paduka wontenaken pasewakan ingkang bene kelawatan ingkang sampun. Jernyatanipun dinten sakmenika adat saben anak Prabu Jaka Pitana menika ngawitaken pasewakan menika wayah siang utawi sabibaripun tabuh 12. Nanging nuwun sewu menika enjang sanget lho anak Prabu. Menika estu tabuh 8 jeng kanthi sampun ngawontenaken pasewakan. Monggo laturi paring dawuh ngeten sumados ingkang mangke sampun ngantos damel bingungipun
Sanggya para kawula ing atasipun wanci menika wanci nyambut gawe. Wanci menika wancine para kawula praja Negaring Ngastina menika pados pakaryan pangupa jiwa mekaten anak Prabu kumareng kula madhong dawuh. Nggih, Yayi iki marang kula nggih madhong dawuh. Kaget sotaning penggalipun ingkang raka ngawangga. Dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu. Kula kinen sowan wonten praja Negaring Ngastina wonten menapa Yayi? Jagat dewa jagat pangesungkara. Pamandarya wonten paring dawuh nggih Bupun Bandurna. Kula wonten dawuh. Kakang Prabu Karna kula nukna inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Punduryudana Tadawatana teka dinten samangika kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lawan adat ingkang sampun kelambah. Pamandarya ingkang badhe kula aturaken ingkang badhe kula rembang samadyaning pasewakan menika saestu kula namung kepingin damel srana supados kula saged nyumurupi kadang kula para Pandhawa Enggalo sirna ngatang-atang dados bathang sukmane dicemplungake ning neraka jahanam sampun marambah pakaping-kaping mboten namung kaping setunggal kalih Prawadini 3 para Kurawa sampun damel karti sampeka kagem nyerenaken para Pandhawa wonten dinten sakmenika dugi wekdal sapriki Gagar Wigatana Ratu Karya kula menika bingung mergo ingkang kula antu-antu kula iso ngerteni ndase kadang kula para Pandhawa 5 gumlundung teng arepe Prabu Duryudana menika kula ngarawuhaken para pujangga pinisepuh praja Negaring Ngastina kula mung badhe nyuwun 3 partikel kados pundi sarana anggen kula badhe mejahi para Pandhawa Pamandarya Bupung Bandura menapa diri Kakang Prabu Karna basesane ngawungga lan sedaya kemawon ingkang rawuh wonten mriki anjreng Kang Puspita Silering samirana mri sekar maweh laras wernaning driya nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kula nyuwun mangapunten kaget penggalih kula sareng paduka anak Prabu Jaka Pitana paring dawuh bilih dinten sakmenika jengandika kepengin damel srana karti sampeka kagem mejahi dhumateng pun para Pandhawa
Kula nuwun sewu lunggir. Kurawa menika kirangipun menapa to? Cobi kula tak nyuwun mriksa. Anggenipun damel karti sampeka kepengin mejahi dumateng pun para Pandhawa menika menawi dipun netang sampun ping pinten kemawon. Cobi mangetang ping pinten mawon. Syarat sarana karti sampeka kagem mejahi dumateng pun para Pandhawa dugi sepriki gagar wigar datan antuk karya nggih. Sing ngandika mesti kemawon ngemuti duk nalika lelampahan bale sigala-gala menika nalikanipun Pandhawa tesih lare. Pandhawa tesih lare kemawon digdayane ora jamak-jamak. Ning atase Pandhawa mapan wonten sak lebeting bale sigala-gala. Tumuli bale sigala-gala dipun besmi dipun nobong dening para sata Kurawa. Pekasaning sak mangke kula manggihaken rongkongan menungsa cacahipun 6. Jebul tinemunipun rongkongan menungsa kala wau menika sanes kok para Pandhawa. Nanging kula piyambak ugi boten mangertosi menika sejatosipun rongkonganipun sinten. Ingkang kaping kalih nalikanipun jengandika anak Prabu Jaka Pitana kepingin ngloropaken pun Bratasena supados babat wana marta nalika semanten dipun dawuhi dening Ingkang Rama inggih menika pun sinuwun Prabu Dastarastra nalika semanten dipun dawuhi supados babat wana marta kirangipun menapa kula jengandika miwah para kadang sata Kurawa ngreka daya julung tungkul dumateng pun Bratasena dipun krenah patine supaya boten slamet wonten sakmadaning alas wana marta. Malah ing sak mangke para Pandhawa angsal triman nugraha saking para Jawata arupi negari Ngamarta. Cobi tomang penggalih. Kula aturi menggalih. Pandhawa menika marambah makaping-kaping pendak-pendak arep diloropke. Mesti ana wae sing ngayomi mbuh menika dewa mbuh menika titah mesti kemawon para Pandhawa menika menawi dipun damel angel dalane malah kadang malah sok kepenak uripe. Dewate wonten dawuh Kakang. Nuwun sewu ta, nuwun sewu. Menawi jengandika paring dawuh kados mekaten menawi bilih pendak-pendak Pandhawa dipun loropaken malah entuk kanugrahan menika nuwun sewu. Jengandika kedah emut dumateng perkawis menapa wonten tetembungan orang susah dimudahkan jalannya menika ngendi ana to Kang wong wis rekoso uripe malah gampang kepiye to mengke riyen Pandhawa mriku ateges cobi to dipun tingali melih niki mboten kateges kula mriku banding-bandingke antarane Kurawa kalian Pandhawa mboten kateges kula mriku mboten terus kali kula lan kula langkung terus kali para Pandhawa niku babare pisan mboten. Nanging cobi mangsawang saka awak bodi kemawon Kurawa niku wong-wongane lemu-lemu niku mertandake wong sing doyan mangan cobi mang penggalih nggih Kurawa niku wonge lemu-lemu mertandake wong sing doyan mangan sing digedhe-gedhe ming aluamah niku pendak-pendak ana acara sing digolek ming sega lawuh nggih Pak. Lha no sewu nek kula ngarani Kurawa niku tim Sukaneda niku nggih mboten kleru. Teges Kurawa awake lemu-lemu niku kokean mangan. Wong nek kokean mangan kuwi kurang prihatine. Ngaten Kakang. Nggih. Lajeng para Pandhawa mereka awake cungkring-cungkring. Pandhawa mereka awake ceking-ceking. Pandhawa mereka awake gering-gering, awake kuru-kuru, mboten enten sing lemu. Werkudara awake gedene semana nika mboten lemu ning nika otot. Merga Werkudara sering protein. Niku napa? Kok sik ora wae. Pandhawa niku awake kuru-kuru, merga Pandhawa niku doyan le prihatin. Ora kok doyan mangan ning doyan prihatin. Merga Pandhawa menika kerep nglakoni poso. Pandhawa menika kerep nglakoni siam. Duka menika siam Ramadan utawi Senin Kamis kula piyambak mboten mangertosi. Ingkang bahkan Pandhawa menika demen nglakoni prihatin. Ora kok demenan ki ora. Ngawur senengane ora. Menika nek dipun tonton.
nek dipun tingali kanthi kasat netra perbandinganipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa menika kados mekaten menika. Mila nuwun sewu, Kurawa niku nek arep ngrenah patine Pandhawa niku kedah ginake akal. Ampun mung ginake akal. Samane niku lho, kedah dipetung langkung rumiyin. Pandhawa niku iso kados ngaten merga nika sing dekenge nika gaib. Gaib dekengan pusat. Nika ingkang dekeng dhumateng para Pandhawa ingkang ngayomi dhumateng para Pandhawa menika sanes kok titah nanging dewa Jawata Gusti kang kaya jagatku tansah ngayomi dhumateng pun para Pandhawa. Lah nek Kurawa arep krenah patine Pandhawa ya kudu nggunakake serana sing sak babak sak traju kalian seranganipun para Pandhawa kelampah priatos. Mekaten ha nggih. Mekaten Anak Prabu, mekaten. Nanging sanes menika ingkang kula antu-antu pangandika Paduka Bambandurna. Lajeng menapa? Wonten mriki menika kula kepingin mangertosi karingkianipun para Pandhawa. Oh, gampang, gampil. Karingkianipun para Pandhawa menika kula nyekel kabeh. Cah lima niku kula cekel kabeh. Loro-loro ngiwon-ngen. Niku, karingkiane Pandhawa nek ngandika kepingin mangertosi. Pandhawa niku keringkiane napa? Saking Puntadewa. Nalikanipun pendadaran drog. Pendadaran siswa kalima. Pandhawa mriku sajake arep kalah, ning tembe mburine menang. Lah Pandhawa menang niku mung merga wong siji, nggih menika pun Bratasena. Lah Kurawa menang niku merga wong akeh. Kurawa niku 100 maju bareng. Coba to. Niku rak mboten adil. Nggih. Nuwun sewu, keringkianipun Puntadewa menika ratu sing gedhe putih. Teges ratu gedhe putih menika ikhlas liya gaularan batin. Nampa dumateng sedaya lelampahan gesangipun. Puntadewa menika waton kagem serana kabagyaning tiyang sanes. Nyawa men diwenehke. Waton damel bagyaning tiyang sanes. Aja kok nyawa, bojowe dinehke. Mekaten. Nggih, merga kula wis tau njaluk. Lajeng dinehke ning pun merga kula wis kebacut terus kalih jaran. Malah mirang-mirangke awake dhewe ngene kok. Ampun mboten napa-napa. Keringkiane Puntadewa niku. Estu Puntadewa mriku pancen leres. Pancen Puntadewa mriku ratu sing gedhe putih. Ratu ingkang tetekan suci paling budi rahayu. Ternyatanipun ikhlas nampa sedaya kabeh lelampahanipun menika dipun tampi serana ikhlas lahir lan batin dening pun Puntadewa. Nggih. Mila nek jengrenah patine Puntadewa dipateni pecek modar. Jabut stop kontake pun mati Puntadewa niku. Mekaten nggih. Lajeng karingkianipun kathah kula pun Werkudara. Karingkianipun Werkudara sabar. Iki mau ana barang liwat. Sampeyan kok ya ngerti-ngerti nem. Kok pendhita lantep wae dewate. Nggih. Ngerti kula lanten barang liwat. Nggih. Putih-putih. Nggih. Napa niku? Upa. Werkudara mriku keringkianipun dlogak-dlogok bocahe. Werkudara dikon ngalor, mesti mangkat ngalor. Werkudara dikon mangkat idul. Werkudara kan bunuh diri, kirangan gelem menapa mboten. Jengandika mriku kados pundi? Ketikanipun Werkudara menika manutan nek dikongkon. Pancen bener Werkudara menika manutan larenipun. Murid kula Werkudara menika manutan. Nek dilorope nggih mesti kemawon buron nyemplung wonten segara. Werkudara kowe nyemplung ning segara. Mengke kajengipun dipangan dening buron toya, buron banyu, iwak-iwak gedhe, paus, hiu. Lan sami turutipun, wader, nila, lele. Iwak tongkol. Niku Werkudara keringane wonten mriku. Nggih. Nanging nuwun sewu menawi Werkudara dipun loropaken menika mboten wonten ingkang saged ngawonaken dumateng Werkudara. Ateges Werkudara mboten gadhahi keringkian. Padha wae sampean dagik muni Werkudara bocahe manutan kok malah ngomong nek ora ana keringkiane. Lah Werkudara niku dicaya padake ra.
Lajeng kadang luwun Arjuna keringyanipun menapa? Oh, Arjuna niku keringyane ming sunggal, wedokan, pun niku wedokan. Niku. Tiyang putri nggih, wanita, nggih. Arjuna niku pendak-pendak lunga saking negara Ngamarta. Nek ora tapa ya ming kecandhal wedokan niku. Lah nek arep ngreleh patine Janaka, gampang. Dipun padosaken wanita sing wayu. Sing wis pokoke samu barange sae ning duwe penyakit. Wis saya tangu. Gandeng kan pun Janaka. Janaka mati saya lemes awake saya kuru. Janaka modar. Mergo penyakit Lion King. Sampeyan neka-neka. Lha niku wis to. Wong lenane gonta-ganti wedokan mesti resikone ming niku. Resikone ming niku. Mila aja waton nek arep jajan dewate sampean niku. Nggih. Sampean niku pun dianak sakniki. Nggih. Aja waton teng jaba aja waton. Eling sampean pun dioperasi ping pindho sampean. Nggih, Kakang Durna nggih. Mesti pecah. Ampun kamu gambar ngawur sampean. Tuminta sing saterpe mawon dewate. Mengkaten nggih. Nika nangis nganti kok badhe kriya dumateng pun patinipun para Pandhawa menika estunipun gampil sanget nggih nanging ingkang kula aturaken kala wau menawi badhe mejahi dumateng para Pandhawa menika kedanginaken nakal ampun ngantos ginaken nakal anak Prabu Duryudana sikra-sikra yen permana gansa sikra ngelaken pawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Portogorore kagiri Nanggono magaya gelari wang Gedhep tidhem prabawaning ratri sasodra manjer kawuryan nalika semanten jaga kaya tugu Sinungkarta tatanmu batatanmu sik legek nganti kaya pratima golek kencana nalika semanten dadi kanyut pinangka wardi kanyut minangka warju warju jare wong anginang warju jare wong akecoh kasaru dasaring pertolo yang asa tangaping murka maseban bono amuk apa tukang dadi darunane ana macan kang bedal saking Karanggeng Dede kacang kang mandhap saking Wantilan Dede kejawi amung pisawanipun satru ing Jodipati ing tunggul pawenang algi sang Raden Ayu Werkudara miyasan jaring para kawula ingkang sami seba jeluk akarya cingak kang sami lan tuluwang
Sinongwati Sinongwati jagat kinhari Mbak Mombang ing samudra palelumut amra kanggong awito denceng-dencengan jagat pangestu ngoro wayah Bathara Jagat Paman Mati Arya Sangguni wonten pangandika ing ngadhawuh Nggirana Prabu kaget penggalih kula sinten kula kinten sinten ingkang sowan prapta wonten Rajanegari Ngastina jebul tinemunipun kadang kula adhi kula ing Jodipati ing Tunggul Pawenang pun Werkudara nyawa-nyawa jiman sesembahan kula nggih. Kula aturi andangu dumateng praptanipun Anggir Mas Werkudara menika anak Prabu. Nggih, Paman Arya nggih. Kula aturi gegel langkung sekeca Paman. Nggih, sampun boten kirang prayogi nggih. Nikan teka. Nikan sing endi niku? Kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi prayoga sartane raja sak praptamu Dimas kadangipun Kakang Bratasena. Duryudana kakangku slamet tekaku. Kowe miji sowanku ning Rajanegara Ngastina. Ora ana alangan swiji apa. Slamet tekaku aku ngaturke basaku katurut tampanen kersane Duryudana kakangku. Ya kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Jadi atur basa, atur bekti kawan pun Kakang Urap Pangestu pun Kakang Tampanono Yayi. Pagegem dadake jimat. Ora liwat parigan nanggo nirisi adi lungguh. Ning Rajanegara Ngastina. Ya Duryudana kakangku. Kaya wis ora kurang kepenak. Sowanku ning Rajanegara Ngastina iki Duryudana kakangku. Anggir Werkudara ngaturaken kasugengan rawuhipun. Anggir Werkudara ngaturaken pambagya raharja nggih Raden Werkudara senggone bapakku. Slamet tekaku ora ana langan swiji apa-apa. Pambagya raharja wis tak tampa ora liwat. Aku ngaturke basaku katura. Iya. Sampun kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah sing ngandika Raden Werkudara. Ya senggone bapakku kaya wis ora kurang kepenak. Wah, Werkudara wong gedhe, wong Jawa. Wah, gedhe dhuwur. Wong gedhe, wong dhuwur, wong jlonen. Anakku Cak Bagus Werkudara, Bratasena padha kanthi slamet tekamu ya nggih Werkudara. Durna bapakku rono langan swiji apa sowanku. Aku ngaturke basaku katurut Tampanono. Werkudara tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Werkudara. Yo, tak gegem dadekake jimat. Wis suwe kowe ra rene. Rene ning ndi? Wis suwe kowe ra prapta ana ing praja. Utawa ora sowan ning pertapan Sukalima. Bapakmu kangen. Aku kangen.
Kowe arep njaluk ilmu karo aku, kowe arep njaluk ilmu apa tak paringi? Tak paringi Werkudara. Yo, ngaturke panuwun. Prayogana. Wis ora kurang kepenak. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi harja sak praptamu. Yo, karena kakangku selamat tekaku ngaturke basaku katurut. Yo Werkudara tak tampa pangestuku tanpa nono Dimas. Tak gegem dadake jimat. Dimas Werkudara migati apa sengkan-sengkata tanpa pupuyan sowan tanpa ditimbali dripun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu yen to sowanku dina iki ora mbutuhke kelawan Duryudana kakangku nanging sowanku ning praja negara Ngastina iki wektu dina iki aku mbutuhke kelawan pangandikane ya mbutuhke kelawan Durna bapakku ing Sukalima. Kula kang saka kuwi wektu dina iki aku ora arep matur apa-apa ngersane Duryudana kakangku aku mung kepengin omongan kelawan Durna bapakku apa ya ngono Dimas ya pancen dasar para nyata ngono ya yen pancen kaya mangkono Bupun Badurna Lundun Sewu kula wonten timbaling kadhawu nggih kula aturi majeng Dimas Werkudara metaken kelawan sing kandika Bupun Badurna apa iki sendika ngestaken dawuh Prabu Narya wangsit pindha kumbang angat saping tawang susah angin ngendi nggone yang kalian kangdong beksi miber lole kentas warung kembal manyar-manyar jo neng jukul wana alas tadi wana Werkudara apa Durna bapakku ngendikane anak Prabu Duryudana kowe mbutuhke kelawan aku yo pancen kaya mangkono ana wigati apa Werkudara matura kelawan pun bawa cekak aos wae wektu dina iki negara Ngamarta lagi ora apik anane geger sajroning negara Ngamarta mergo garwane barep kakangku ya Drupadi Mbak Yuku murca woncat saka praja negara Ngamarta wekasan dadi geger lan dadi pagebluk ana praja negara Ngamarta kula gandeng Durna bapak kuwi pandhita sing lantip pandhita sing sekti lantip panggraita wasis pas kita ngesti aku njaluk tulung sawangen boleh ana ngendi durunge Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku kakyatri sangga piranguri nanggul kinembet kembet dosang retnaning bawana lole kandang blekuduk manyar-manyar ya Werkudara kaget aku kaget bareng nampa aturmu Werkudara lamun Mbak Yumu Drupadi lunga yen to aku mbok keparengake aku telung kedheping paningal wae aku tak nglakoni tapa Mbak Yumu Drupadi ning endi nggone lunga lan syarate apa supaya bisa ketemu bangono iya wis ngono wae aku tak meningke cipta aku tak tapa tulung kedheping meninggal wae Werkudara pansamar pamoring sukma sinukma ya winaya ing asepi pambukaning warana tarlen lole
Werkudara ngene ya, Werkudara ngene. Piye Durna bapakku? Iki aku mau wis nemu Mbak Yumu Drupadi wis ketemu. Ana ngendi mapane Mbak Yuku Drupadi? Mbah, aku dhewe ra weruh. Lah, jarine wis ketemu ana ngendi durunge Mbak Yuku Drupadi? Ngene lho Werkudara, tak sawang nganggo peningal batin. Mbak Yumu Drupadi kaya dene ditutupi pedhot peteng. Dadi bapakmu ora iso ngerti apa-apa. Ana ngendi Mbak Yumu Drupadi, lagi karo sapa, lagi ngapa. Pun bapak ora iso ngerteni. Nanging wis kena papane Mbak Yuku Drupadi ana ngendi wis kena ketemu. Wis ketemu Werkudara, wis ketemu. Banjur syarate opo kanggo nemokke satane supayane Mbak Yuku Drupadi bali ning Prajanegara Ngamarta. Iki mau ngene. Miturut wangsiting para dewa sing tak tampa, iki mau ngene. Dewa ngendikake karo aku. Ya karo pun bapak, karo bapakmu. Lamun Mbak Yumu Drupadi iso bali ning Praja Ngamarta, paton ditumbali dening sawijining menungsa. Wah, Mbak Yuku kudu ditumbali sawijining menungsa ben iso bali ning Prajanegara Ngamarta. Pancen nyata, pancen ngono. Pancen bener ngono Werkudara. Banjur sapa wong sapa sing kudu tak pateni? Apa wong kuwi mau ratu, apa wong kuwi mau satriya, apa wong kuwi mau pendhita? Kaki paringa dawuh kelawan aku. Dudu kok ratu, dudu kok satriya, dudu kok pendhita. Nanging wong iki mau ora ana pengaruhe apa-apa tumrap Prajanegara Ngamarta ateges. Wong iki mau mung bakal nyrimpeti lawan lakune para Pandhawa nggone laku dharma ning bumi Naswajawa ya ing alam donya iki. Wah, sapa Durna bapakku? Werkudara nek aku omong apa kowe ora kaget? Ora. Nek aku omong sing saknyatane umpama kowe takon mateni wong iki mau apa kowe bakal selak? Ora. Aku ora bakal selak. Mergo watake Werkudara dudu kaya ngono, watake Werkudara mono watak satriya. Ora bakal selak yen to wis duweni ujar utawa duweni janji. Bagus. Kowe wis dadi aturmu lho Werkudara, wis dadi aturmu. Ya. Para paringa dawuh sapa sing kudu tak pateni? Ora liya ya mung Panakawan. Panakawan. Panakawan abdi kinasih para Pandhawa, anak ragile Semar Butranaya sing jeneng Bagong Werkudara. Durna bapakku. Piye Werkudara piye? Apa kudu Bagong sing dadi tumbal? Aku mau ora wis omong ta, aku mau ora wis omong. Nek kowe tak kandhani apa kowe ora kaget? Kowe muni ora? Nek kowe takon mateni wong iki apa kowe bakal selak? Kowe muni ora bakal selak. Ayo saiki Bagong kudu dipateni. Iso ora iso Bagong kudu dipateni. Nanging Bagong iki gedhe labare tumrap Werkudara. Aku rasaku, aku wegah. Aku ora iso nek kon mateni Bagong. Werkudara ya wis sakarepmu, Aku mung menehi pilihan karo kowe. Siji, Mbak Yumu Drupadi ora bali ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta geger mergo koncatan Mbak Yumu Drupadi wekasan barep kakangmu ya Puntadewa. Bingung pikire, rusak wekasan Prajanegara Ngamarta. Ping pindhone trima kelangan Bagong ning nylametke nyawane wong akeh. Pilih ndi? Wah, ora mung wawe kowe, ayo. Iki seladintene limbuhane gek pikiran Werkudara.
Dewa Bathara. Pripun anak Prabu pripun? Boten kanthi kanyono-nyono jebul kula wau sing atiku namung samudana. Jelas. Durna ki kapan to le ora ngapusi? Durna kapan le ora mblithukke wong? Tak takon Durna kapan le ora ngicuk-icuki wong? Durna kapan le gawe ora wong le ora gawe wong sengsara? Yo sabar wae kok ora senengane kok ya ora. Alon-alon wae ora. Mau jane njaluk banter ya wis banter wae ora apa-apa banter. Ini banter gelis metu ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing diarep-arep rak ya kuwi to Kang. Akeh kan. Banter gelis metu. Suwe angel. Mboten napa-napa pun dibanterke mawon, banterke mawon Dipati. Nggih. Jagat Dewa Bathara. Paman Haryo Wonten dawuh. Gandeng sedaya sampun cetha ing sak pangge badhe damel ringkihipun para Pandhawa menika gampil saking Mejaib. Para Panakawan. Nanging sing atiku saged menggalih kados mekaten. Pun kula nyuwun pamit macal masilan. Kula badhe mibaraken dumateng sangjaning para kawula ingkang sami seba. Seto Kang sing didhawuhi kudune aku. Disambut Paman Haryo Gandeng sampun purna jejiban. Wekdal sapunika kula badhe rupian kalian para sata Kurawa. Inggih ngestaken dawuh Buparo kang padha sibu ingsun kudur kedaton. non ngestaken dawuh nggih kemanung nyuwun pamit madal masilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Pati Haryo sembuni kaya wis ora ana dawuh maneh. Paman purna ngadining pananggilan harus sang nutu kundur datang saking Jampar Kencana kuwi nampi gambaran Gandeng kandharaken sang jaring Prambat Sedhi panggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawisan saking Mandura tindanyo sang Sri Narana lamun kantron saking Mandrawa katingal ubayane